Esta. Kendal lupa senok. Wes aku ora arep menging koyo omong, aku wis sugih jaya Pak Daniel. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa oke. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Kaping tur kaping kal mudar wis kaya. Kalih kotos katos kalih atus pitung dosa limo gangsal pitung atus dasal kali atus pitung puluh gangsal ngantelera kowe anggremu ni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing teng pletot minggo nongko kuwi kak katahe nek wis adusan akeh wak nek tekan 20 ono ra popo nek adusan yo mume tendase kali atus pitung dosa pitung puluh limo gangsal dosa kali atus kali atus pitung dosa kali atus pitung dosa gangsal limo ni rasa disebut gangsal matur kak doamu apa harapan harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, ini surga. Apa se apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Paradise. Artine apa? Paradise. Artine apa? Paradise surga. Surga. Oh, Java. Bahasa Inggris. Jo. Oh, aku mau surga kapusan ini. Eropa panitia. Apa? Mangke. Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati men Halking. Nah, aku meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya. Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek aku. Lah kok bahasane dadak Halking? Rumangsaku ki raja apa ngono lho. King ki ra is raja, rumangsa kuwi. Aula raja ngono ya. King. Kok ming bu halaman wingking. Halaman wingking. Ayo padha ae. Ayo padha karo tongbo. Apa tongbo apa? Le tong kebo. Oh, nek disingkat ra ngono kuwi to, ayo to. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku ya ngono kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, bosan. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau tong bo. Nah, le tong kepo. Aku mung digani halking halaman wingking. Yo, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus sa dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah, peltos. Apa kuwi? Intel wetos. Oh, aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alam Yunan kok dadi Teldos. Lah ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dandan wae ayune. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku ne. Nah, iya. Ah, kowe mikire apa? Silet. Ah. Let no let pikir let apa let oh kulit. Ah iya. Let muning. Mm-hmm. Pak Seno botmu teh. Botmu teh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa kok, Sa. Iya. Ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbang ana katresnanmu. Iya. Monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1 nya jurusan pedalangan, S2 nya jurusan psikologi. Wow. Ayo tadi ki, iki dua titel nih nganggepen iki wong bingung. Wow. Kok wong bingung? Lah nek S1 nya pedalangan kok S2 psikologi ki, jane dhek ngoyak apa ora ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi ki ra anu periksa wong edan. Jiwa. Hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa, ning lara jiwa. Kaya kowe panjenengan niku lara jiwa.
Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalam. Mamah kurang ajar to. Atare wangi ngomong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya, nek wayange nggih, Pak, sampun edan. Aku celuk tenan kok. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih, kula ajeng mriku kata pantai wonten napa teleng riyap. Teleng. Teleng riyap mono pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus iya. Pantai Serau kata. Sogi. Nggih, kata Seruni. Wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Ngomong Sungai Maron. Ya. Ya, dibawani imbangono katresnanmu. Ya. Monggo sing piye? Aku ora patek paham iki. Niki damelani pun patengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng iki ya dalang. Nggih, oh, dalang. Mas Tengkleng. Ya. Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, pawane gawane niku kinanti, gawane sami niku. Oh ya, iso nyebut kinanti bareng. Ya iso wis gedhe kok. Maksude tau ya. Maksude jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus pocong. Pocong. Terus dandang gula, dandang gula. Terus ana mecil. Mecil. Mecil kok. Mecil. Mecil. Mekat roh. Aku komplit Durma. Durma. Durma iki pendhita. Padurna kuwine beda. Durna. Ya, ya. Nek aku salah lek getak pengpengan. Iya. Aku muni Durma pendhita Durna. Nek dhewe sing salah dibenerke ngono muring-muring. Iya. Ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono oh, lha iso tak tempiling kan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Sesa, sugeng dalu menika kagem bucangik sak rombongan dalam saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayo paken. Oh iya. Menika 2 3 4 kagem bucangik dalem badhe duit duet. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kathah e Mbak Tatin. Heeh. Nanang barang termasuk. Mas Nanang langsung goyo. Ya. Are pure rengan. Bentar ya Pak, aku lali chat. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar piro aku tak takon. Iya. Ayo bocah
ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275.5 mau. Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu kembang rawing nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Yo. Ya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya tina dipajang. Nggo medeni debt kolektor. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, iki Ayu iki fotone Ayu digaweke wae. Wah, apik. Nganggo kacamata. Kacamata, kacamata. Kacamata kok kacamata ora kena Ayu. Ya. Wis waduh dihilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. Apa teko lan pon kakang. Ya iki gambare Prastiwi dikake sisan. Duh, dipadake tas kresek, Bu. Lho ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh, tak kresek. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku ra bisa lali. Pon. Ya, mangga. Tetep iki Prastiwi lovers. Iya. Jeruk City ngaturaken sugeng ambal warsa Kabupaten Pacitan ing kaping 275. Iya. Tansah adem ayem lan tentrem nyunulagon liwung ing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Piye ya. Gantine Mariah Carey.
Sopo? Maria Dhisik. Wah. Maria Dhisik. Ya. Mongko Kang Mas prasetyanku. Kiai sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane yo. Semangat. Mesthi pengirane wong ora gendhem ning jane ora ora edan ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya. Iya. Apresiasi. Nek ning yoga kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, iya. Senam masal. Heeh. Oh iya nggo acara-acara ku yo, Mak. Iya. Iya. Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Ya, matur sembah nuwun. Iya, Sa, matur suwun Mbak Elisa. Ya, engko genti liyane. Ya. Maturke sapa iki, Mak? Iki ana sing saka grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Pordasi Pacitan, heeh, nyuwun gending caping gunung arep dibawani disalirani dhewe, no. Ya. Disalirani dhewe karo diduetke karo Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin. Ki engko kendangane digawe tayub. Oh iya. Sing kendang iso ora. Tempiling ora iso. Apa-apa arti tempiling. Ayo. Ayo Tin. Ya. Ki eneng sing nyuwun duet karo sliramu. Heeh. Lah nggih pundi, Pak? Heh? Pundi tiange? Lah ya mbok kok pundi tiange. Kowe iki meduno sik kok mendi duet. Ya. Ya.
Monggo. Saking Purdasi Pacitan. Oh iya. Oh menika bapake. Nggih, monggo Mas ya. Nggih, mandhap mriki nggih, Pak. Mengko arep disawer. Iya. Kok kaya wis tau pris aweruh takuno. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih, sugeng dalu bapak. Dalu. Lamine sinten? Nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Pak Oh Kukuh. Iya. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni Kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wae jeneng dhuwit kene sinten pomeng waton nulis? Mboten teruse Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Wah, jenenge sepek kula segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean Speklo Segendongan. Nah, artine napa? Ya artine ya Speklo Segendongan. Speklo angkan jenenge wong telu. Speklo Segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kepala Kapolres Pacitan serta Bapak Kabak sebenarnya dari Blitar ya, Pak. Saya saudaranya Pak Gandhi. Oh, yang mulia kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Nggih, Pak. Selamat malam. Nggih. Monggo, Mbak, kula badhe bawa caping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jenglengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jenglengaken. Oh, nggih. Jenglengaken. Yo, monggo Pak Kukuh. Dengane Mas Getar. Saben bengi nyawang. Wah, elok nah. Kunang. Yo. Yen memadang among nganggo janur kuning tung sayange mboten nggih gareng Pak nggih. Napa? Nek ngundang gareng nggih gayeng. Gareng gareng Semarang. Wah niki. Niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan. Ya ya menika gareng wayang. Oh, kersane. Gareng dagelan. Oh, ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang ya. Iya. Kembang wae weton-weton. Gunung. Op. Pacitan sarwi jenang panas udian. Pari Andrian, Pak. Sipun, Pak. Pari Andrian. Monggo, monggo. Monggo, Pak. Dikerjain kan Pak Andrian. Oh, nggih, nggih. Presiden ayo. Kula riyen, Pak, nggih. Nggih. Mbak Pak Kukuh riyen terus monggo isine sinden, ngaten nggih. Nggih. Kayu sono. Digawe wak dipangan walang. Mas Seno. Nggih. Pinter dalang. Wah, matur sembah nuwun. Ya. Jenengan pinter dalang. Niku ora guru dalang tok le pinter. Dalang kondang malah, Mbak. Oh, nggih. Monggo jenengan. Monggo, Mbak. Tiwi, yo. Mbak Elisa dari Bukis, Mbak. Dari Sulawesi. Iya.
Ayo Mbak Tiwi. Teman saya dulu banyak lukis. Sik niki men parian riyen, Pak. Ayo Mbak, parian, Mbak. Nggih, Bapak miki mengke ajeng parian kajenge parian riyen, nggih. Mengke letekon Mbak Elisa mengke nggih. Bapak, nuwun sewu. Mangga. Udan-udan rasane adem, rasane adem. Mugi warga Pacitan tansah ayem tentra. Amin. Ya. Mangga Mbak Ika. Ono setan. Oh. Terus neng ngarepku. Nasi aku. Mugi-mugi kota Pacitan nggih tambah maju. Amin. Mari jajare Mbak Elisa. Ya. Ana wong edan nglangi. Loh. Terus mugi Pacitan heeh kathah sing mengunjungi. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Iin. Ya. Iin. Tuku ketan. Dicampur jamur. Mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur. Amin. Ayo Ayu. Ya. Opek telo. Loh. Neng pinggir sawah. Terus wayangan neng dalu maniko kebaeng berkah. Amin ya. Mbak Neti. Ngunduh rambutan. Akeh semute. Mugi kota Pacitan. Ya. Makmur wargane. Ya gampang. Terus Mbak Prastiwi. Neng Magetan. Tuku semongko. Muka kota Pacitan. Kondang saindenging Nuswantara. Ya. Amin. Ya. Monggo Pak Dilajeng Pak Kuko. Panasudan. Aling-aling. Caping gunung. Ya. Monggo kanca-kanca yuk. Misowa caping gunung. Iyalah ya Mas. Nadyan wadon sarwi-sarwi. Sarwi yen arep dadi sinden lanang inumane banyu bening nggih mangga ya nggih sinten kula Pak. Oh nggih. Nggih. Dik cemen Thank you.
matur suwun Pak Kuku. Nggih, matur suwun, Pak. Dalem nggih matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Tatin. Ya. Lumayan, Tin. Ya, mbangane. Pun, Pak, mbah nuwun, Pak Esra. Nggih, matur suwun nuwun, Pak Kuku. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki, Nak. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Cokro Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun ngeling lagun Semarang Indah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idula. Wo ya. Simpang Limaria. Wo ya. Malah ikon Semarang. Lagun menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastroatmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi wo iki piyai saka ya wong cilik saking Cokro Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo no. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi iki Nganjuk. Ya, Mas Nanang. Ya nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden cenang. Lah tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit iki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo rene yo. Sini ya. Oh, iki piyayi ora. Adabnya sana. Ya. Nah, kayak imek, kayak imek. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kayak imek, sa, kayak imek. Aja lemper, kowe iki wong buta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut aku. Aku tak sengkene. Jenengan men cedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Lah ya mulane ben luweh ketok ngono lho. Entah, iki wong wuto terngleleng sak dunia iki iki. Iya. Gayane mirip barang ketok ora. Lah ngene jam piro, Mas? Dah, kula mriki berangkat numpak pedan montor niku apa sampai kula giat nih jam pinten mboten ningali jam wong ngebut niku. Oh, numpak motor? Nggih, kiyapan numpak. Ora cemplung kali ya. Dados pas tiyang sak ratan niku nggelepet gara-gara kula niku wau. Weh ya syukur ya wah ado-ado tekan kene. Nggih niku wau kali Mbah Sur niki lho Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiyang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh nggih. Itu kok teng ngundi tiyang ternate ketok ki mriki. Boten kan panjenengan ten pundi tiyang ten pundi ngono. Wong nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kuwi iki canggleleng kuwi. Iya. Nah, Mbah Sur kok boten pati ketok kowe iki ora pati ketok ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno tasih diparingi sehat panggih kalih jenengan kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriki pun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye Mas? Senajan udan iki meng los-losan istilah, tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemruyuk sing delok. Nang sisi hendi Mas. Sing kemriyuk iki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha kok nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisi kono karo nang sisi endi? Kono. Oh. Nggih, ya. Nggih. Mas Lanang. Nggih. Niku Mbak Tati arep nyekar kembang rawi to. Nggih. Sampeyan mang bawa slindro napa? Ya. Nah, mboten nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho nak. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning gleleng. Ha iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejana nderek. Aja ngono. Ya aja lah. Aja dipejai to. Sing go sinau. Iki nganu ngapunten Pak Sena nggih. Kula bawanane bawane bubuk kasmara mengke tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Iya, nggih slendro. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, piye. Los tanpa nganggo rasa ndredeg.
Oh, dia ya orang ngerti lindah lagi, mereka cegeraan apa orang ini ada? Ya ngertos toh pak. Jadi mereka dimut orang menyingkar. Ya ngertos. Ngertos memang... apa nyatanya ya keseran kok. Lah memang ini kula sengaja kok pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut loh mas Miki. Boten. Kok ya arep tak emplok. Ngapunten loh, para rawuh niki suantene elek pun dikeplok iki suantase ajar ngeten niki. Gayane. Saestu. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin guys? Wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngopo. Apa jenenge seneng kalian kula napa? Ora maksude nek nek ndi kan mesti njaluke duit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngopo iki piye? Jel ngomong bentukku kaya pripun nggih kula nek karani bentuk niku marane selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho nek Pak istilah kat indil-indil nganti ondol-ondole mboten nate semerep gambar niku lho. Lho kan kok ya sampeyan iso mbayangke to. Nek Mbak Tati niku nek menurut kula pribadi nggih Pak. Niku Mbak Tati piantune dhuwur lemu awak nggih seger ngoten. Wah cocok e Din. Piye? Terus apa iki istilah cara rabuke oleh ngono lho. Eh apa? Cara rabuke? Carane rabuke oleh ngono. Oleh. Rabuke iki oleh nek dirab. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak maksud, sing tak karepne. Apa jenengan tau ndemok aku ureng ta? Aja sampe. Oh, aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabe wis ana sing duwe to, Pak. Eh, bojone ora melu, ora sawedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho sampean maksude ngene lho, Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kurang. Tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Din. Tanganku? Heeh. Iya. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Din. Lah kepiye iki? Wedi lek kliru. Ora nek kliru kok aku ngomong wis. Engko nek kliru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Kok suwe-suwe ya wedi. Oh, aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru, Din. Ora lho, nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah, piye? Oh, ya lemu awake. Nek nek jeneng lah piye? Nek ngarani lemu lho domong kok lemu. Kok dadak dingene ngene ngopo? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Aduh. Tak kira dengan cara seperti itu iso mbedakke lemu karo kurung no lho maksude. Ya bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu. Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Ya masih lah maunya yang bagaimana ya wis ngono kan gak iso membayangkan aku ayo terus ke wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno-neno lelampahan kangka uri aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki rawuh ngene iki pengempul loro tukang ngempul tukang gong urung gong digongi gong mongko ora weruh kabeh iki sing isi muni matane matamu kuwi dadi niku padha mereme pisu-pisu lha kula niku anu lho Pak niku aku ket aku sedinten iki napa istilahe mumet kudu nesu mawon lha ngopo Mas lha iki mung do anu din iki tenanan aku ndak ngabos iki piye PLN lho sampe tak amuk iki lha ngopo wong aku iki pasang listrik wis suwe lek ku nganu bayar kuwi tak okeh ya ora dikak-kakne iki ora duripke. Lah ternyata Tin. Dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN-e Sek Thomas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh iki sampeyan kok ngeyel. Iki sing gak mekan iki dope sampeyan. Sing ora mempan iki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kali PLN bertrah ya sing blawur ya sing anu iki. Aso menawa iki aja sok kurang ajar wong sampean iki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngapa lho tangane dadak ngene-ngene iki ngapa? Gumes karo dirimu lha kuwi. Mbok anteng ngono.
ngono lho. Ngono nek gemes ngono kuwi ta? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Kusi kek kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weru-weru wae. Kaya ngene ayune kaya ngono dandan di bojo kaya ngene iki opo atiku? Lah pengen di bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan telus lerek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayahi teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek ra nek kleru piye? Yo ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayahi kok kleru kok dihukum iki cara ngendi? Oh, kleru teke dhewe kok. Ayo. Kleru prai pasal ya nek kaya aku. Mangga, teruske Mas. Tresno tulus nadyan ingku. Buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang. Yo. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kok ya iki kekagumaning para pamirsa karo sampeyan. Nggih. Ing ngatasé sampeyan kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Yo, ngono yo Mak. Ngumergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang kuwi yo pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ra iso nembang. Yo, dadi pamecut. Heeh. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawit napa lenggah? Nggih. Melu nggih. Yo, yo panggah. Pokoknya nek dirimu ada ngono aku yo panggah ada di hati. Iya. Kita selalu bersama ya. Ayo. Iya. Dunia milik kita berdua. Oh, iya, Mas Nana. Wis nek kowe gelem wae tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Ayo cahil sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan. Kowe ra malah mapan. Oh lah, bocahnya pancen nakal. Ayo, yo, mangga, kembang rawe, yo. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya oh, kados kum napa kom nah, kados kemidi kethek ngoten. Ngene to. Iki ki rumangsane tangane wis ketok kaya nek wong ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak dheling mati kan. Wis pokoke intine obah ngoten. Ya kan semuanya yo gelem obah ya. Ya dosa kowe. Lah apa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah aku pengen joget. Apa ngerti go jogete mah nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten ndamel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten, mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko, kowe kurang ajar ora. Sing digedruke iki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Yo, mangga. Yeah.
Sampun katur Pak Seno. Nggih. Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih. Iya kok yo. Sampeyan yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah ampun apal nggene niki ta Pak? Heh? Nggene teng mriki kok. Lah ampun apal. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Yo jampani. Nggih. Ah gene kleru. Ora tak ketok ta, Pak. Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekeke pokoke. Ayo ben berusaha, ayo. Ayo teng mriki. Mas tak didhi apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngonone aku kok lek sampean duduhi terus kabeh no iki. Wah, yo. Yo, Pak. Nya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Mugi-mugi sehat. Amin. Tanggapane laris. Amin. Waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Amin. Maksudnya waras sih waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah. Ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu, sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindene weh. Kulon ini
kula ningali teng YouTube, YouTube niku jan wong kok panjenengan ayo. Jenengan delok Bu Pras piye? Beh, jan Bu Prasti lover. Weh. Masya Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras? Yo ndak ta umur wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Kene kok yo ngerti-ngerti yo 50 pira? Pinten 57 no. Ayo ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Munggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah. Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok ning ngarep sego iki piye kuwi? Lah, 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 nabrak dus, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebedo. Nggih. Senengane. Kula sampun, Pak. Wes, piyayi sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa, ya. Atine sabar. Lah kuwi sing wajib diconto. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarani dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang, ya. Ning kesabarane Mas Nanang kuwi wajib diconto. Dunekke piye wae, dheweke ora duka, ora nesu, ya. Dunekke ora weruh lan sak liyane wong nyatane ya ora weruh tenan, ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa, sarwa nerima, ya. Kuwi sing abot ning ngono kuwi ya, Mak, ya. Ayo sing iki diaturke sing pungkasan ya, Nak, ya. Mbak Prastiwi monggo katuran anu kaya dikancani Mbak Ika ngundak piyaine minder, ya. Mergo iki wong iki cugetan aten cilik atine, ya. Ayo, Kak, ya. Diaturi, ya, dikancani kono, heeh. Disupoti, Mas. Oh, njaluk disupoti ya. Iki kok kaya sepong bob to iki malah. Ayo iki. Ya. Wis elek kok. Ya. Diaturake liwung. Ya. Ayo spot kira ya paling ora. Tak tak tung tak ndut tak apa gending apa kok. Terorereret. Bobo bobo. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tiwung Mbak Ika karo Mbak Prastiwi. Ya, mengko ge diteruske critane nok. Ya. Ya diaturake Mak. Monggo, dados yo. Nyuwun pangapura arep wis sepuh ning jiwa muda. Yo. Semangat ya, Bu. Semangat. Oke. Isin aku jane. Hah? Isin. Kowe lah, kowe iki jare wis ra ndek isin. Iya. Kali iki aku malu. Iya, ora apa-apa. Kenapa kok malu? Biasane ora malu iki. Kayak iki isin, Bu, aku bengi iki. Heeh. Ya ora apa-apa, kadang wong-wong kan sok anu dhewe kok sing duwe semangat, sok semangate lagi don, ora masalah. Ya. Wis ra apa-apa. Ya. Menon menon. Anak isin yo lemu joget ora biayaan karo cah enom ngono kuwi. Wah, aku tetep malah arep anjlok ning kono. Oh iya, ya wis ra apa-apa, wis sak karepmu tak ujo, tak ujo. Mumpung isor jeblok anjloko. Monggo, yuk. Sampun panjenengan.
seleng glene enggak tak tutupi. Nutupi kok ngene nginjen padune. Amboni sisan. Ayo. Karo sing rebab ki wis dendam kesumat kok. Iya. Ya mulo ya diancam, diancam. Ya, mangga. Wong tua lho, orang godolanan lho. Iya. Den koe jan. Bener-bener kowe kok yo asli. Piye? Aja kok sik joget. Aku wis sebagai pimpinane suwe-suwe isin kok. Aku kok ora biasa. Oh ya wis sak karepmu. Iya. Edan tenan. Iya. Ayo memberi kepuasan kepada Prastiwi lovers. Iya. Ya, luar biasa tenan. Oh, terima kasih tepuk tangannya. Terima kasih. Terima kasih, Dok, Bu. Oh, tanpa saweran rapopo. Wis ora masalah kuwi ya. Piye ya supaya iso mari ngerti le tuwa. Sesuk sak londrene sirahe no. Iya. Nek sadar. Yo, mangga, yo. Sido lagi. Orang. Yo pora, ngono kok sido pora. Yo pora. Seru, seru salah. Kok kojone Bu Prastiwi ki wani karo kowe. Lah kuwi Mbak Yuku kok ana dadine cak mati malah ngomong mati. Ngono ku. Wani wae kon ngantil wani. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Tak tempilinge sira iki. Pun nggih. Nggih, monggo. Ngono wae to. Wis ngono wae larung apa? Pareng. Nggih.